Namanya siapa sayang? Gauro Ahmad. Panggilannya? Gauro niki kan Gauro Ahmad niku lek biasanya diundang belajar ceramah ngoten nggih Gauro Ahmad, tapi nama aslinya Gauro Artepedo. Oh, nek diundang ceramah Gauro Ahmad, tapi nama aslinya Gauro Artepedo. Artepedo. Kok ki wong Jawa apa wong ndi sampean ki? Asline. Ayahnya aslinya dari mana? Orang Jawa, Bah. Le ayahnya aslinya dari mana? Beci niku. Beci itu mana? Boyolangu. Oh, Beci Boyolangu, ibunya? Kediri. Ayahnya Boyolangu, ibunya Kediri. Lalu sejarahnya gimana kok dikasih nama Gauro Artevedo? Gauro siapa? Artevedo. Loh bener, Gauro Artevedo. Oh, mbahmu lanang iki lho jenenge Pak Eman. Oh, putune kok Gauro Artevedo. Apa artinya Gauro Artevedo itu? Coba. Mboten ngertos, Mbah. Niku bapak kula niku kan jenenge kula niku jenenge nami India, Mbah niku. Oh, ku nami India. Jarene bapaknya niku nami India. Lah terus nyapa kok dijenakne nami India niku napa? Ya mboten ngertos paningu nggih bapak kula ngefan kalih Sahrukan niku. Oh, bapaknya ngefan karo Sahrukan. Iya. Selamat le ngefane kok karo India. Kamu sekarang sekolahnya kelas berapa? Kelas 4 Baru kelas 4 SD apa MI? SD. Ini seragam apa ini yang dipakai? Ngaji teng madrasah. Ngajinya di Madrasah Diniyah. Nggih. Jam berapa ngajinya? Bibar maghrib sampai jam 8. Bibar maghrib sampai jam 8. Niki wau berarti mboten ngaji. Mboten bolos, Bah. Nyapa kok bolos? Kan kula wau badhe bidal ngaji terus kok abah anja selak telat iki nggo pengen golek panggon ngarep dhewe pengen maju ben entuk sangu nggih pun. Weh, sampean ki sek cilik kok wis pintere kaya ngene iki sok nek wis gedhe kok jan tenan. Mriki kalih sinten sampean, Nak? Kalih papa kalih mama. Kalih papa kalih mama. Lho, manggile papah mamah lah wong Jepang. Kalih papah kalih mamah. Papa kerjanya apa sayang? Jualan jenang. Jualan apa? Jenang. Oh jenang. Mamanya? Nggih sami. Kami. Berarti mama tuh suka etet-etet jenang ya mama ya? Nggih. Gauro. Kamu saudaranya berapa sayang? Anak tunggal kula. Anak tunggal keren, ganteng, pinter. Ya, nanti mondok ya? Nggih insyaallah. Jelas, jelas kok lo insyaallah. Terus kamu nggak mondok? Cita-citanya apa? Ustad. Ya kalau mau jadi ustadz ya mondok. Ustadz orang mondok ini malah bingung nih wong akeh kok. Mondok nak. Mondok biar iso fokus belajar. Ya. Kamu di samping ceramah bisa apa lagi coba? Bakatnya. Di samping ceramah. Ngaji. Apa coba? Nggih kadang sholawatan. Kadang sholawatan. Yo kadang tuh sholawatan ki ya terus kok. Coba naik sholawatan dulu. Abah pengen dengar sholawatan dulu. Terserah sampean. Biasanya anak itu kalau punya bakat talenta di satu bidang, di bidang yang lain ngikuti biasanya. Coba, ayo terserah, ayo. Panggilannya Gauro ya. Nggih. Masya Allah, muga-muga baik ora keliru. Kuro. Soalnya nek wong tua ki angel to Gauro ki angel. Iso diceluk Guro ngono. Ayo Gauro, ayo. Coba selawatan dulu, ayo. Alamate anak soleh iku bapak. Sik, sarunge sampean iki mangga apa ora? Nggih mangga. Oh ya wis bener ya. Heeh. Sama-sama mangga berarti ya. Wis sengaja iki nggih sarung mangga iki. Ayo terus coba. Ba'dane mukmin anut ing syariat. Orang dhuwur nadane Gauro. Orang dhuwur. Baca Quran aja, baca Quran. Ayo, baca Quran. Mboten saged, Bah. Kok iso mboten saged baca Quran? Baca surat-surat pendek itu loh, ngaji, baca Quran, ngaji Surat biasa. apa, Bah? Tartil saja. Terserah sampean, terserah. Ayo, terserah. Coba.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya sing apik to. A'udzubillah, ayo tajwidnya dipakai. Ayo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kok iso ketawa iki lho. Alhaakumut takatsur, ayo coba. Alhaakumut takasur. Ngono ku pendek, takatsur. Ngono enggak ada wawunya kok. Diulang. Bismillah, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur. Sur. Sur. Ayo diulang. Alhaakumut takasur. Terus. Hatta zultumul makobir. Bir. Makobir. Hatta zurtumul, ayo. Hatta zultumul. Zur kok zul. Ibumu jeneng, mamamu jenenge Zul. Sanes. Lah makane hatta zur, ayo. Hatta zurtumul makobir. Yo gak entuk karo nesu-nesu ngono. Diulang. Bismillah, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zultumul makobir. Kalla saufa ta'lamun. Terus. Summa kalla saufa ta'lamun. Terus. Kalla. Kalla lau ta'lamuna ilmal yakin. Terus. Latarawunnal jahim. Terus. Summa latarawunna. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Ayo. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Terus. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Nah, gini loh nak, apa itu pengennya nanti kamu pinter ceramah tapi baca Qur'anmu bener. Jangan sampai nanti kamu pinter ceramah baca ayat Qur'an salah kabeh nanti gitu loh. Baca Al-Qur'annya nanti nggak tartil, tajwidnya nggak bener gitu maksudnya. Jadi mulai sekarang ngaji Qur'annya juga harus diperhatikan sayang. Kamu nanti kalau udah keburu pinter ceramah tapi baca ayat Qur'annya nggak karo-karuan, wah kalau didengerin sama Mbah Yai malah Mbah Yai ini duka maca Qur'ane sembarangan. Pemeneng kok ngartekke ayat Qur'an sembarangan sak karepe dhewe ngoten nika. Nah, paham ya maksudnya apa ya? Jadi kamu punya bakat ceramah. Oke. Tapi kamu ngaji Qur'annya harus bener. Oke? Ayo sekarang tampil ceramah singkat. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Hadiratul kiram, para alim ulama, Bapak Yai lan Ibu Yai ingkang kula takzimi fatwahnya. Wabil khusus dumateng Abah Anza milik kita semua, kesayangan kita semua ingkang kula takzimi fatwahnya. Ugi ingkang kula takzimi Ibu Kepala Desa Wonorejo. Pundi niki? Oh menika piyantune. Alhamdulillah nggih. Apa kamu kok ngelirik-ngelirik Bu Kepala Desa? Kamu itu masih kecil, jangan ngelirik-ngelirik. Milik, Bah. Milik jarene. Kok iso milik sik cilik kok milik-milik. Gauro kuro. Gauro. Lanjut. Lanjut. Nggih, alhamdulillah niki Bu Kepala Desane niku ayu. Lho ya tenan wis. Aku wis krasa aku wisan. Krasa mulane wis dilirik-lirik wis krasa aku. Aku wis krasa, wong pinter ceramah wis ngono kuwi gayane. Wis krasa aku. Terus, terus kepala desane ayu we ngrayu ben dikek dhuwit ngono to. Nggih. Oh iya terus. Terus isine dompete niku kandel ge akeh nggih. Lho tenan wis krasa aku. Iki jurusmu wis ngerti wis jelas ulangane bapakmu kuwi. Nah terus Gauro. Paling aku lah teng mriki mungkin nggih entuk sangu dobel. Yo wis ngono wis. Saking abaan sekali saking Bu Kepala. Padahal ora. Nggih, kula lanjut malih nggih. Ugi ingkang kula hormati niki guru kula TPK nggih.
ingkang marai kula ceramah pertama kali nggih menika piyantune Bapak Ansori. Piyantune wonten teng mriku niku. Pak Aan. Nggih pun niku alhamdulillah nggih piyantune hadir. Ugi ingkang kula hormati para panitia, para pengurus Masjid Baitul Thalibin Desa Wonorejo mriki nggih. Ugi ingkang kula hormati para hadirin hadirat sedaya jamaah ingkang kula hormati. Hadirin, suatu ketika ada salah satu sahabat Rasulullah ingkang sifatnya niku pemarah. Kemudian sahabat wau niku bertanya kepada Rasulullah, meminta nasihat kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kira-kira nasihat apa yang kau berikan kepadaku? Rasulullah niku bersabda dengan menjawab, laktadop. Iya. Rasulullah bersabda dengan menjawab, laktadop. Loh, laktadop ngene iki lho. Ayo an, iki bener nih lek mulangi ceramah ki. Kok eneng hadis kok unene laktadop iki lho. Nah, iku sing bener la taghdab. Sing bener la taghdab. Nah, makanya kenapa di awal tadi Gauro tak ajari, tak suruh baca Quran yang bener supaya kalau baca hadis, baca ayat Quran biar nggak keliru. Nah, kayak ini contohnya kan la taghdab. Lam, alif, ta, ghain, bot, ba. Lah Gauro diwaca laktadop. Yo pancen iki bahasa Jepang. Padahal yang bener la taghdab. Ayo diulang. Rasulullah bersabda dengan menjawab, la taghdab. Loh keliru la taghdab nek. La, ayo la taghdab. Ayo diulang. La taghdab. La taghdab. Bener, ayo lanjut. Rasulullah menjawab dengan bersabda. Rasulullah bersabda dengan menjawab. Loh kok la? Rasulullah bersabda dengan menjawab la taghdab. Namun karena jawaban itu sangat pendek dan singkat, tadi sahabat wau niku bertanya malih. Ya Rasulullah, kira-kira nasihat apa yang kau berikan kepadaku? Rasulullah niku menjawab malih la taghdab. Nah, ki mau rata bener nih, ya laktadop. Pokoknya sahabat niku wau bertanya sampai 3 kali dan tetap dijawab oleh Rasulullah. Oleh Rasulullah la taghdab, la taghdab, la taghdab. La taghdab, la taghdab, la taghdab ngono Gauro. Iki gara-gara salah apalane. Salah apalane terus laktadab. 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 Ini bahasa Jepang apa bahasa India? La taghdab. Nah gitu. Ayo. Nonggonku ngono tak bina ke. Cek bener baca Qur'annya barang biar bener nah. Terus. Pokoknya sahabat niku wau bertanya sampai 3 kali dan tetap dijawab oleh Rasulullah. La taghdab, la taghdab, la terus, ayo terus nak terus. Artinya ojo nesu, jangan marah. Hadirin. Kale sen tukang marah kale kudung kale. Kale kudung abang wonge lemu kale kayak tukang marah kae. Ayo. Kae. Ojo tukang nesu, Bu. Oh, kalau krungu tuturi cah cilik lho. Terus. Hadirin, terkadang kita sudah niku ngerasa napa mboten? Kalau diri kita ini sebenarnya mudah marah, mudah tersinggung, mudah sakit hati, alias sugetan, gampang nesu. Teng mriki tiange sing ngoten niku gampang nesu, gampang sugetan. Kae lho wis tak sudono kae lek kudung abang lemu kae lho. Ket meng wis tak kandhani kok sik mbok tekokne ae. Kudung abang kae lek sing lemu kae lek. Sekedap bah. Wis sampean ku sak kandhani ket mang kae le wonge. Sekedap. Tiange panggene teng
Ngisor apa teng panggung? Alah kowe petiru aku kowe. Petiru aku. Ayo nganggo celana apa sarung, bajune lengan pendek apa panjang. Pecine putih apa ireng wek putih pecine iki putih. Ana tiru aku kowe. Wek. Seneng aku iki arek iki wis arek ini punya potensi luar biasa. Kasih tepuk tangan untuk Gauro. Keren, keren, keren. Makanya pesan saya itu Gauro, kamu baca Qur'annya harus benar dulu ya. Nanti kalau mau mengeluarkan dalil apalagi itu ayat Quran atau hadis, jangan sampai salah membacanya. Dilihat dulu tanya sama gurunya, yang benar jangan sampai salah. Apalagi itu ayat Quran atau hadis. Ya, tak dukung penuh kamu. Cocok kamu, seneng aku. Sayangnya iki abah wis pindah iki jam 10. Wis stop nggih nak nggih. Belajar artinya dikasih pembinaan. Anak itu kalau punya potensi dikasih pembinaan, potensinya di bidang apa, tapi juga harus diarahkan dengan bener. Ngoten nggih? Nah, ya wis gak apa-apa nih tak kasih sarung. Kene sarungnya. Nah, iki do. Ini. Sarungnya, Bah. Sik tosik aja sok ngasangu wae. Jare sampean ngarep njaluk sangu Pak Lurah. Iki lho, no iki delok. Iki sarung iki ana fotoku iki Anza series iki. Mangga terbaru Anza series. Ada fotonya aku, fotonya comel. Cowok melas maksudnya. Ini mangga. Ayo kata-kata saya. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarung anti neraka. Amin. Wes pokoknya pakai sarung mangga anti neraka lek dinggo salat. Bener iki maksudnya dia itu sarung mangga, sarung anti neraka. Artinya gunakan untuk sholat yang itu menghindarkan dari siksa neraka. Matur suwun nak. Nggih. Top. Kono salim nang Bu Lurah kono. Jarene njaluk Bu Lurah, jajal kono diparingi apa ora, nek ora dikai aku engko sing tanggung jawab kok. Lho, wis ngerti nek Bu Lurah nggo dompet. Ya pinter, Bu Lurah tok ndekne ngerti nek Kapolsek ora ngekeki. Wis sampean kok ora salim mbek Pak Kapolsek mbek Pak Camat. Ora diparingi ya ora apa-apa engko tak ijoli. Nah kono Pak Camat pisan kuwi. Nah wis ngono. Wis ora ngekeki tenan nih. Wis wong ora persiapan kok. Ngene gak apa-apa ini aku sing nempuhi. Gak apa-apa. 800.000, Bah. Astagfirullahaladzim. Wong lak ketadop kok njaluk 800.000 moh. Lho niki iki kene Pak. Iki paron niki. Apa guyu? Itu tadi pokoknya Pak, ibu-ibu, adik-adik, sederek-sederek kula sedaya jamaah. Alhamdulillah dalu menika Gusti Allah ngersakaken kula panjenengan sedaya saged hadir bersilaturahim, bersolawat, berzikir, berdoa, bertolabil ilmi di tempat yang agak nyelempet dan agak nyemek-nyemek sedikit dalam keadaan sehat. Kula yakin sing rawuh ten mriki niki sedaya tiang-tiang sehat. Nggih, buktine mboten wonten sing diimpus, mboten wonten sing diangkut ambulan. Berarti sedaya sehat alhamdulillah. Dan sehatnya dilengkapi dengan afiat. Makanya disebut sehat wal afiat. Sehat wal afiat niku sehat yang digunakan untuk menjalankan taat. Sehat yang tidak dipakai maksiat. Sehat yang tidak digunakan untuk berbuat jahat. Itu sehat wal afiat. Sebab ada orang yang sehat tapi tidak afiat. Maksudnya badannya sehat tapi perbuatannya jahat. Tubuhnya sehat
hobinya maksiat, itu sehat yang tidak afiat. Malah sak ngerti kula, orang-orang yang berbuat jahat niku ya orang-orang yang badannya sehat. Orang-orang yang hobi maksiat itu ya orang-orang yang tubuhnya sehat. Nggih napa nggih? Wong wedok sing senengane ngrasani tanggane niku kira-kira awake sakit napa sehat? Wonge ya teko. Oh nggih aku ngerti kok. Wonge rada lemu. Wong wedok sing senengane ngomeli bojone perkara duwite entek ngoten niku akeh-akeh wong wedok sing awake sakit napa sehat? Sehat. Kuwi wonge kudung coklat kuwi. Ngapunten sing do seneng ngombe mendem nika kathah-kathahe tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat. Sing nakal-nakal niku kata-katae tiyang sing awake sehat tapi mboten afiat. Sing tukang maaf adu pite, adu doro, senengane judi niku kata-katae tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat tapi mboten afiat. Pelaku-pelaku kriminal niku nggih kathah-kathahe tiyang sing awake sehat tapi mboten afiat. Nah kula panjenengan alhamdulillah diparingi awak sehat, badane tubuhe sehat, mboten berbuat jahat, mboten nglakoni maksiat. Sehat purun taat, sehat purun ngaji, purun nderek sholawat, purun zikir, purun donga. Iki sehat wal afiat dan ini luar biasa. Sehat mau mendekat kepada Allah. Soalnya biasane wong desa Wonorejo kene iki purun mendekat dateng Allah nek pas diparingi sakit. Nek sehat biasane adoh teko Gusti Allah, malah lali Gusti Allah. Bareng dikei sakit langsung Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Padahal nek sehat itu lambene senengane ngunek-ngunekne wong ae bareng gering langsung gelem donga, gelem zikir. Wonten napa mboten? Ana kuwi wonge kemulan plastik. Lho jenengan niki luar biasa lho. Diparingi awak sehat mau mendekat kepada Allah, sehat gelem ngelakoni ibadah. Lah nek tiyang sakit purun nyaket dateng Gusti Allah niku lumrah. Orang sakit dia mau mendekat kepada Allah pantes wae. Sing paling parah niku wis sakit enggak mau mendekat kepada Allah. Wis sakit nang sik senengane ngilokne wong, sakit nang sik seneng ngrasani wong, sakit nang sik seneng tumindak jahat. Niku parah. Mulane muga-muga sedaya sing rawuh ten mriki diparingi sehat wal afiat. Kanjeng Nabi le pesen nika is'alus sihhata wal afiyah ba'dal iman. Sampeyan ki nek mpun diparingi iman gek do nyuwuna dhateng Gusti Allah mandar diparingi kesehatan. Soale sekuat apapun iman kalau badannya enggak sehat ibadahnya mboten saged sempurna. Imane kuat, imane hebat
tapi mboten sehat. Agamane mboten saged sempurna. Salat ya ora kuat ambek ngadeg wong ora sehat. Wulan Ramadan ya ora kuat poso wong ora sehat. Mbok najan duwite kathah mboten saged tindak umroh, mboten saged haji mergo ora sehat. Mula sehat niku penting sangat. Bapak-bapak nuwun sewu. Umpami panjenengan niku nggadah bojo ayu kemrusu cantik menarik keboy semluhai aduhai imut yahud bahenol menomenol semok kembelena kemontok kementek mentek kemolak kinyis mingis mentong moblong denok debleng saking ayune tapi mboten sehat Pak. Bojo sampean ki ayu nang loro-loronen cobi dikeloni kok kumat mengine ngik kathek turune ngorok krok angger dikeloni ngik krok ngik krok ngeloni bojo padha karo ngeloni traktor. Wis aku turun jaba wae ra ya padha to Bu sampean upama duwe bojo bagus gagah gede dhuwur kek kuning kulite sauntu-untune tapi ora sehat sakit-sakiten cobi wong lanang dihoncat-ancitno nang meneng wae. Ora ana sing ngobah blas. Damel napa? Ngono lho. Halo? Cobi duwite kuwatah, sugih ning ora sehat. Ya mboten saged nikmat nggih napa nggih? Cobi jenengan pilih pundi? Sugih lara-laranen karo melarat sehat. Pilih ndi? Sugih astagfirullahaladzim wong Wonorejo ki ganteng-ganteng ayu-ayu tapi budek kabeh iki pilihane lho mboten wonten niku pilihane niku pirengke sugih lara-laranen melarat sehat pilih ndi ora enek kuwi nggih tak ulangi yo milih sehat najan melarat. Lho timbangane sugih lara-laranen mbok donyamu sepira wae ora kena nggo tuku kesehatan nggih napa nggih no lha najan sampeyan melarat nek sehat kerja keras ikhtiar maksimal dibarengi ndonga ada harapan suatu saat berubah dadi sugih nggih mboten nggih apa mau ora dipilih kok. Duwite kathah banget tapi mboten sehat. Cobi percuma toh mobilnya jejer-jejer pitu tapi kena stroke berat keple kabeh kae. Lah sing numpaki mobilnya sapa? Pembantune, supire sing duwe ra iso numpaki. Percuma toh sugih nek model ngono. Mobile pitu kok tumpakane gledekan. Dorong kursi roda kae. Halo? Mbok duwite miliaran nek ora sehat. Duwite miliaran uripe no ruang ICU. Kowe ora iso mangan, ora iso ngombe, mung liwat impus kae. Nguyuh ngising wae diselang. Uripe karek. Sapa ngomong persis? Matur suwun. Lah mula sehat niku penting. Nggih? Ya Allah. Lah sehat niku artine bebas dari penyakit. Mulane kula jenengan ya kudu usaha supaya sehat. Yang kita konsumsi harus menyehatkan, yang dimakan, yang diminum, yang dihirup, yang dihisap harus menyehatkan. Tingkah laku kita juga harus menyehatkan. Wong lara nika jarene ana sing merga pola makan, ana merga pola pikir, ana merga pola hidup, ana merga kakean pola.
Kira-kira sing paling kathah sing marake gering niku sing pundi? Kakean pola. Sampeyan ketoke kok koyok membayangkan sesuatu ngono to, Bu? Lho masjid iki peresmian masjid to acarane. Lah, masjid dibangun kuwi yo kanggo menyehatkan panjenengan zahiran wa batinan supaya sehat lahir batin. Lho, ibadah kuwi menyehatkan. Semua ibadah apabila kita kerjakan sesuai dengan tuntunan syariat itu menyehatkan. Jadi sedaya ibadah sing diperintahke karo Gusti Allah niku lek panjenengan lampahi sesuai tuntunan syariat menyehatkan. Salat menyehatkan, puasa menyehatkan, umroh haji menyehatkan, baca Quran menyehatkan, sedekah menyehatkan, zikir menyehatkan, mbok ngaji kaya ngene iki menyehatkan. Zaman kok kados mboten percaya ngono tak omongi. Poso menyehatkan, yo jelas. Wong Kanjeng Nabi niku nek dawuh sumu tasihhu, berpuasalah kalian maka pasti kalian akan sehat. Lho panjenengan ki nek purun poso dijamin sehat, ora bakal sakit-sakiten. Lho apa hubungane poso karo kesehatan? Lho berhubungan banget. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken, wong menungso niki kaya tanduran. Monggo Mbak Yai, monggo insyaallah. Nggih, pandungane Mbak Yai nggih. Insyaallah. Dalem lajengaken. Awake kula panjenengan niki kados tanduran. Tanduran niku butuh siraman air. Nek mboten entuk siraman air mati. Lah awake menungso niki nggih butuh siraman mangan ngombe. Lek mboten enten siraman mangan ngombe mati. Ning aja kok mergo tanduran niki butuh siraman air terus digrojok banyu terus-terusan. Bosok, nggih napa nggih? Aja kok mergo awake menungso iki butuh mangan, butuh ngombe, butuh mangan, butuh ngombe terus digrojok terus bendina omongan mangan ngombe-ngombe omongan mangan ngombe-ngombe gampang bosok. Mula dalam setahun 12 bulan niku wonten sing diistirahatke. Ibarat mesin ngoten niku yang didamel terus, mesin kok dioperasikan terus, dijalankan terus, logrok. Pencernaan manusia ini kalau dijalankan terus, dioperasikan terus, logrok. Mula mesin kae yo perlu diistirahatno. Pencernaan manusia juga perlu diistirahatkan. Dalam setahun 12 bulan, 1 bulan Ramadan diistirahatkan. Lebih bagus lagi dalam seminggu 7 hari ada 2 hari yang diistirahatkan, Senin karo sing banter Senin karo Kemis. Jadi saben dina Senin sampean nyenen, saben dina Kemis sampean ngemis. Loh kathah penyakit yang tidak bisa disembuhkan secara medis ternyata bisa sembuh dengan dipakai berpuasa. Mula nganti sakniki mbok dokter sak donya kae dokter bedah walaupun doktere non muslim niku nek badhe ngoperasi pasien yang memang butuh ditangani tindakan operasi niku pasiennya dikongkon poso dhisik. Nggih napa nggih? Kok ora patek nggih to sampean? Awas sing ora jawab nggih dilongkas dioperasi lho ya. Lha wong arep dioperasi kae kabeh sadurunge operasi kon poso dhisik. Nggih napa nggih? Kowe najan mboten wong Islam. Ngono sik ora percaya sampean dawuhe Kanjeng Nabi, sumu tasihhu, berpuasalah kalian pasti akan sehat. Lho iki ana halal bihalale ya disinggung sithik to. Ngono,
Sedaya ibadah itu menyehatkan. Lagi lek mboten enten siraman mangan ngombe mati. Neng aja kok mergo tanduran iki butuh siraman air terus digrojok banyu terus-terusan. Bosok. Nggih napa nggih? Aja kok mergo awake menungso iki butuh mangan, butuh ngombe, butuh mangan, butuh ngombe terus digrojok terus bendina omongan mangan ngombe-ngombe, omongan mangan ngombe-ngombe, gampang bosok. Mula dalam setahun 12 bulan niku wonten sing diistirahatke. Ibarat mesin ngoten niku yen didamel terus, mesin kok dioperasikan terus, dijalankan terus, logrok. Pencernaan manusia ini kalau dijalankan terus, dioperasikan terus, logrok. Mula mesin kae yo perlu diistirahatno. Pencernaan manusia juga perlu diistirahatkan. Dalam setahun 12 bulan, 1 bulan Ramadan diistirahatkan. Lebih bagus lagi, dalam seminggu 7 hari ada 2 hari yang diistirahatkan, Senin karo sing banter Senin karo Kemis. Jadi saben dina Senin sampean nyenen, saben dina Kemis sampean ngemis. Loh, kathah penyakit yang tidak bisa disembuhkan secara medis ternyata bisa sembuh dengan dipakai berpuasa. Mula nganti sakniki mbok dokter sak donya kae, dokter bedah walaupun dokternya non muslim niku nek badhe ngoperasi pasien yang memang butuh ditangani tindakan operasi niku pasiennya dikongkon poso dhisik. Nggih napa nggih? Kok ora patek nggih to sampean? Awas sing ora jawab nggih dilongkas dioperasi lho ya. Lha wong arep dioperasi kae kabeh sadurunge operasi kon poso dhisik. Nggih napa nggih? Kowe najan mboten wong Islam. Ngono sik ora percaya sampean dawuhe Kanjeng Nabi, sumu tasihhu, berpuasalah kalian pasti akan sehat. Lho iki ana halal bihalale ya disinggung sithik to. Ngono, sedaya ibadah itu menyehatkan. Lagi poso ki membawa perubahan jadi lebih baik. Ya jelas kula sering gambarke saurunge Ramadan kae kula sampean ki uler, Ramadan ki ngentung. Bar Ramadan dadi kupu. Lah wong Wonorejo kok akeh bar ngentung saulan Ramadan ora dadi kupu malah dadi codot. No kae codote ndongsong-ndongsong isor wit kae. Salat menyehatkan, ya jelas. Nuwun sewu. Gerakan-gerakan salat itu sangat amat menyehatkan sekali. Jauh lebih berdampak untuk kesehatan dibanding gerakan senam jenis apapun. Ora ono bandingane gerakan salat. Ini bicara dari sisi gerakan lho nggih nuwun sewu. Kita bicara salat dari sisi gerakan-gerakannya, bukan dari sisi yang lain. Bukan dari sisi kekhusyuan, bukan itu nanti. Sekarang dari sisi gerakan dulu. Gerakan salat saja itu jauh lebih dahsyat dalam menyehatkan tubuh dibanding gerakan senam jenis apapun. Mula mang pirsani kae. Mbah Yai, Bunyai ngantos sepuh-sepuh, sehat-sehat kados Mbah Yai kolek pirsani beliau. Sehat, mugi-mugi panjang yuswa, sehat walafiat terus. Cobi, keranten napa? Salate jangkep ora kaya dirimu. Nek Mbah Yai niki salate ora ming 5 waktu, minimal 7 waktu. Duhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Niku sik ditambahi rawatib, qobliyah, ba'diyah, mangke bakdo maghrib, awabin, mangke dalu sik ditambahi witir. Mula sehat. Kiai-kiai niku ngantos sepuh-sepuh. Kula mboten nate ngertos kok kiai kok isuk-isuk push up nang ngarepe omah. Mek pencolotan jogging. Ning kok sehat-sehat, nggih ibadah niku menyehatkan. Halo?
Lho, mula ibu bapak panjenengan ki yen salate kok jangkep 5 waktu kuwi wis, syukur-syukur 7 waktu. Dijamin nggak bakal sakit-sakitan. Dijamin sehat walafiat. Gerakan salat iki aja mbok anggap apa remeh kuwi. Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-gulik endut-endut. Gobek-gobek, ewek-ewek. Cerekal entul-entul jadi duli-gulik endut-endut. Gobek-gobek sembarangan. Itu mengalahkan semua gerakan senam jenis apapun. Allahumma sholli ala Muhammad. Bagaimana rukuk posisi seperti itu dampaknya untuk kesehatan, kemudian gerak lagi berdiri iktidal, terus menjungkel menyosopi loh, sujud terus duduk antara 2 sujud diulang sujud lagi dan seterusnya. Mulane ibu-ibu jenengan ki lek kepengin sehat, bodimu ideal, ora usah idul senam. Saiki usum ngapunten Bu Lurah. Atik sename nyang balai desa. Disetelne musik. Ayo pencolotan. Nuwun sewu, gek pakaiane melevet, ngafret. Ya kok awake langsing. Awake sak sumpele bom kae. Nganggo kaos melevet ngafret mencolot-mencolot ndundul jan kaya gembol kucing anakan tenan kok. Gek rata-rata gerakan senam sing digawe saiki iku erotis-erotis. Ngapunten. Wedok pencolotan ambek engko ana sing masyaallah. Saestu Bu jujur, kula nek ningali aku ki lek ketok ngono kuwi ya seneng. Cuma terkendala status dan sampean ora usah idul senam ngono iku ngopo ngono iku. Salate lho sampean lakoni sing jangkep pepek wis dijamin sehat, terus tubuhmu ideal. Ideal nek salatmu pepek wae, ora ngira gembrot. Glimbang-glimbung tok. Gek mongan-mangan glimbang-glimbung, salate ora tenanan. Wis ngono kuwi dadine awakmu. Halo? Lagi kalah karo wong biyen lho. Ibu-ibu zaman biyen niku, ngapunten mbok nganti sepuh kae delok kae. Ibu-ibu mbiyen nih sakniki sing pun sepuh-sepuh mbah-mbah iku rata-rata awake sek singset ngono. Padahal wis bar turun mesin ping 12 kadang-kadang. Lho, putrane nganti 12, 14 wong wedok mbiyen turun mesin ping 12 ping 14 tapi awake sik tetep ideal delok. Mergo napa? Ibadahe tenanan. Terus nurut karo wong mbiyen, bakdo nglairno kae terus bengkong dawa. Mlakune yo ati-ati nek bareng lairno mincuk-mincuk ngene sampai 2 wulan kuwi nggih mboten. Lah wong wedok saiki lho esuk mana sore wis voli pencolotan kae kok. Lah nek awake iso kaya gajah abuh ngono kuwi wis mbuh sak karep. Allahumma sholli ala Muhammad. Pemaneh sampean ibadah haji, ibadah umroh jelas menyehatkan, zikir menyehatkan, sholawat menyehatkan, semua jenis ibadah itu menyehatkan. Nah makanya kesehatan itu meliputi 5 hal: fisik, psikis, sosial, kultural, and spiritual. Understand? Ya Allah, sampean orang ngerti ya wis jawab apa yes ngono lah, aku ben seneng. Sehat itu meliputi 5 hal: fisik, psikis, sosial, kultural, and spiritual. Understand? Nah ngono wes tok. Pokoknya yes. Sing paling sering dilupakan orang itu spiritual. Kalau fisik, psikis, sosial, kultural biasanya diperhatikan, tapi spiritual sering dilupakan. Padahal spiritual ini faktor terpenting penunjang kesehatan. Orang itu asal kebutuhan batin tercukupi dengan baik, gizi-gizi rohani, kebutuhan-kebutuhan spiritual jenengan tercukupi dengan baik,
salate pepek, posone jangkep, maca Qur'ane cukup, zikire cukup, sedekahe cukup, terus sesrawungane kalih keluarga, kalih sederek, kalih tangga tepalih nggih sae, dijamin sehat, ora bakal sakit-sakitan. Soalnya ngeten nuwun sewu para jamaah, wong lara napa mawon niku yen atine mboten diwaraske riyen ora bakal iso sehat. Tak baleni tiyang sakit napa mawon niku nek atine mboten ditambani riyen, nek atine mboten diobati riyen ora bakal iso waras penyakite. Aku wis dikandani dokter sak pirang-pirang, rata-rata penyakit sing angel tambanane niku mergo atine sing penyakiten. Mulane sampean lek sakit napa mawon ten ngene dokter, mangke sampean mesti dinasihati, mboten usah kakean pikiran, mesti rak ngono. Nggih napa mboten? Jarene sampean ape ra mikir piye wong kreditan sak pirang-pirang. Wong ngene iki udan-udanan ngene iki ya wis mulai becek. Halo? Dilanjut mboten? Rata-rata penyakit sing angel tambanane niku lek turune dokter-dokter nika mergo duwe gelo karo wong ora diculke. Ana wong niku modele kadung gelo karo tiyang, gething karo tiyang, anyel mangkel ngoten niku disimpen ning ati, dipendem ning ati, getem nganti pirang-pirang taun. Ra wonten to sing ngoten niku? Enak kuwi wonge lungguh merengi wae kuwi lho wonge. Ngono kuwi nek wis kadung lara angel tambanane, Bu, sampean tak aturi pirengne. Duwe gelo karo wong, gething karo wong, gek mangkel karo wong, terus disimpen ning ati, getem dipendem pirang-pirang taun. Niku resikone nek ora jantung kanker. Wis rasakno. Salahe getem. Lah nek mesisan wonge diparani dilabrak kono dijak gegeran. Lah kuwi mesisan kuwi resikone namung stroke. Pilih ndi sampean? Hah? Lah nek mboten pilih ya diculne wis. Piye carane? Di ngapura culne sehat sampean. Wis muga-muga paham. Kenapa hati harus disembuhkan? Ternyata 75% penyakit itu sumbernya dari hati dan pikiran. Lho penyakit mergo turunan niku mek 10%, penyakit mergo panganan 15%, penyakit mergo pikiran 75%. Dadi akeh wong sakit-sakiten niku gak mergo turunan, gak mergo panganan, tapi mergo pikiran. Kula mboten nate ngertos kok wong gendeng kok watuk. Sampeyan tau ketok wong gendeng ndang wahing bareng ngono. Sehat-sehat, soalnya gak kakan pikiran. Lho padahal kae ora standar kesehatan tau uripe wong gendeng kae. Kodanan, keleleran, dirubung laler. Tapi kok ya ora watuk, ya ora wahing, mergo ora kaken pikiran. Winginane pas Covid merajalela, corona merajalela. Wong gendenge ora enek sing kena Covid. Aman sentausa. Mulane sampean nek pengen sehat tenanan gendengo. Maksudnya ojo kakean pikiran. Tak baleni. Ibu bapak ngapunten. Penyakit mergo turunan niku meng 10%. Sampean nggak boleh takut berlebihan, apalagi ada orang yang diindikasi sakit keturunan terus dikucilkan. Dosa sampean. Bayangkan misalnya yang diuji dengan sakit turunan niku sampean utawa keluarga sampean, terus sampai masyarakat dikucilkan. Ayo pripun perasaane sampean? Jajal. Ngono. Toh itu kemungkinannya juga cuma 10%. Ana wong jarene duwe penyakit keturunan, anake 10. Paling sing kena penyakit yo mek loro. Sing 8 aman kok. Masyarakat kita kadang-kadang jahat. Ana wong arep besanan iso gagal gara-gara diprovokasi tanggane. Mbak, aku krungu sampean apa ngepek mantu bocah kae to, Mbak? Iya dek, dinane wis dadi batalne mbak, batalne. Sampeyan ra krungu apa piye? Bapake bocah kuwi ngono kenceng manis. Kuwi anake mesti kenceng kecut tok mbak.
Kemungkinannya lho mek 10%. Penyakit mergo panganan kuwi 15% mean. Dadi sampean yo iya kon tarak ngono kae yo tarak tapi aja nemen-nemen tambah cepet mati. Lho pikir to, wis lara pengen apa-apa ra entuk gak tambah ngenes. Aku kadang-kadang mesake kok lek enek wong wis penyakiten terus pengen mangan ngene ora oleh, pengen mangan ngono ora oleh. Yo ngono kuwi sing gare ngenes tambah cepet mati. Rapopo nek cara agama rapopo, sing penting siji panganane kuwi halalan thayyiban nomor siji. Loro jangan berlebihan. Wis to sampean jerene nek kolesterol kae ra entuk mangan urang, ra entuk mangan emping, nek asam aurat ra entuk mangan kacang, ra entuk mangan bayem. Asline rapopo sampean mangan. Sing penting aja akeh-akeh. Kepiting sing ngurang, kacang rapopo, bayem rapopo, sing penting aja akeh-akeh. Nomor 3, bar mangan ora usah diperiksakno. Periksane yo konangan kok. Ngono ndan carane. Mboten napa-napa. Lho, sing nggarai lara niku mergo kakean niku lho sing nggarai. Jangankan orang sakit. Wong sehat mawon mboten angsal kok nek kakean nggih napa nggih? Lah iya, Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nomor 3 iki penyakit mergo pikiran iki paling kathah 75%. Lah mulane wong lanang ambek wong wedok niku rata-rata matine dhisik wong lanang. Soale wong lanang iki kakan pikiran. Bapak-bapak nuwun sewu jenengan siap-siap nggih rada gampang mati. Wong lanang ki lek enek apa-apa dipikir. Wong lanang ki senengane rak mikir tapi ra patek ngomong. Lah nek wong wedok ngomong ora patek mikir. Mulane wong wedok niku gelek. Ngapa ya aku kok ngomongno? Nyapa aku ngomong ngono? Nyapa aku ngomong ngono? Wis bar lagi ngono. Mergo wong wedok ki ngomong ora patek mikir. Nek wong lanang kan mikir ra patek ngomong. Wong lanang lali Bu nek kakean pikiran wi marak kayak penyakit. Nek kakean ngomong biasa rapopo. Orang marai penyakit ora. Lho umpama kakean ngomong wi marakne penyakit. Nah, penceramah ya do gering kabeh. Termasuk guru-guru TK bareng niku omongane lak akeh. Ya ora apa-apa kok. Sing marake penyakit niku kakean pikiran. Ngono bapak iki pengumuman. Mikir ya mikir Pak, tapi aja nemen-nemen. Nek wong wedok ora ngomong ora mikir. Lunga karo bojone nang ketok omah apik, ora ngira meneng wong wedok. Mesti ngomong. Ya. Omah kuwi apik ya ya. Dire sing lanang, iya apik. Ngono kuwi mbangun apa tukulan to ya? Wis sing lanang wis kerasa teyeng ngono. Ya mbangun omah kok tukulan. Sampeyan iso mbangun apa ora ya? Ya ora iso ya tukang. Lah sampean kok ora nyeluk tukang to ya? Ora ana tukang nganggur kok. Nek jawab ya tas tapi pikirane ngenes. Akhirnya mikir, bojoku kok ngomong omah apik. Berarti njaluk gawekno omah apik, pengen omah apik. Mikir ya wong lanang, mikir terus, atine susah. Nek wis susah terus sarape kaku. Terus penyakitnya mlebu terus meneng terus mati. Nek wong wedok dijak dolan nomahe keluargane sing rada sugih ketok meja kursi nang apik ora ngira meneng kok. Pak, kursi kuwi apik ya Pak ya. Iya apik. Ngene iki oleh tekan ndi ya Pak ya? Toko. Ana wong dodol Pak? Ya ana. Sampeyan ngerti nggone Pak? Ya ngerti ngono wae kok ora ngerti. Lah sampeyan kok ora tuku Pak? Aku ora seneng karo modele kok. Padahal ra gablek duwe. Lah wong lanang kan terus mikir ya bojoku kok ngomongke kursi apik berarti njaluk nukokne kursi. Mikir akhirnya terus susah, terus sarape kaku, terus meneng, terus mati. Lho sing marake penyakit mlebu ya mergo susah kuwi. Nek wong susah kuwi sarape kaku.
Mulane sampean lek ngaji ambek kula tak jak guyu supaya sarape kendo, penyakite metu. Nggih. Wong niku nek wajahe cerah, atine bungah, senyum, guyu niku sehat. Awet urip. Nek wong nang angel guyune, nyaprut, betutut, merengut, jenggawureng, titenono cepet mati. Lho, tangga-tangga sampean sing gak patek awet uripe niku ya sing ra iso guyu ngono kuwi. Lho larang ngandel to modele. Loh, sampai saya itu banyak yang gini, Abah itu ceramah kan udah lama ya, mulai tahun berapa itu Abah masih dulu waktu Abah masih jemburis itu. Sampai sekarang, loh memang iya kok udah 20 tahun lebih aku bengak-bengok keliling tekan pundi-pundi 20 tahun lebih. Alhamdulillah tetap FYP. Walaupun banyak penceramah-penceramah baru, tapi Abah Anza kan tetap di hati kamu. Loh, sampai ada yang bilang, Abah kok jarene tambah tua tambah ganteng jarene ngono. Terus aku tersanjung. Loh, ini yang saya baca komennya wong-wong nek komen, biasanya nek pas aku diposting ngono terus ana sing komen definisi makin tua makin ganteng ngono jarene. Tapi asli yo aku dewe nonton video-video ceramahku tahun 2007 2008 aku orang mentolo. Nggih setengahnya ora percaya mosok kuwi aku tapi suarane kok ya suaraku. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, ngeten niku tujuan kula supaya jenengan ki sehat, entuk ayem ngopo urip pisan kok niku susah-susah. Ngono lho Bu. Apa maneh kathik sampean susah mikir ekonomi. Susah perkara rezeki, dosa gede sampean. Lho sampean ki kok misale kuwatir sesuk aku mangan apa, dosa gede sampean. Sesuk sing arep tak pangan apa, aku sesuk iso mangan apa ora, dosa gede sampean. Sampean padha karo ngremehne Gusti Allah. Gusti Allah ki wis menjamin kebutuhane seluruh makhluknya. Allah menjamin rezeki dari semua makhluknya. Lah kok sampean ragu? Lah kok sampean kuwatir? Wis sampean padha karo ngece Gusti Allah, padha karo ngremehne Gusti Allah. Mbok pikir Gusti Allah ora sanggup nyukupi kebutuhanmu ngono apa piye? Delok kae. Gajah kayak ora sekolah ya lemu-lemu kok. Sapi kebo ya ora tau sekolah ya lemu-lemu. Endi ana makhluk sing ora cukup kebutuhan uripe? Dicukupi kabeh karo Gusti Allah. Lah kok sampean kuwatir sesuk ora mangan, dosa gede sampean. Kuwi padha karo ngece Gusti Allah, padha karo ngremehke Gusti Allah sampean. Pikir to pikir. Cecek iki lho sampean pikir. Wong kene lek ngarani cecek apa cicak? Cicak kayak pikir uripe kan nemplekno tembok kae. Meng klemar orang duwe lar, ora iso mabur, mula ana nyanyiane cicak di dinding diam datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Cicak kae uripe nemplekno dinding kae, nemplekno tembok, orang duwe lar ora iso mabur. Padahal panganane cicak niku kewan-kewan sing miber, duwe lar kabeh. Ayo ora masuk akal toh. Tapi nyatane kok cukup. Sampeyan tahu krungu ana cicak kena busung lapar? Kok cukup uripe? Kenapa? Karena cicak nrimo ing pandum, nrimo ketetapane Allah. Cicak kae ora tau protes, ya Allah engkau salah desain ya Allah. Harusnya aku diberi sayap, harusnya aku bisa terbang. Wong makananku itu binatang yang terbang semua, nyamuk, kaper. Kenapa aku nggak dikasih sayap? Terus aku nanti makan bagaimana? Gak ono cicak ngono kuwi. Tapi nyatane kok ya cukup ae kebutuhane. Ayo, apa maneh sampeyan diparingi akal. Melorok iki diomongi. Paham ora? Mulane sampean ora usah kathek kuwatir sesuk ora mangan. Aku paling rasen nek wong ngomong ora gelem kerja ya ora mangan. Salah besar iki. Sapa sing ngomong nek ora kerja ora mangan? Bocah cilik-cilik kerja apa? Ya, mangan kabeh kok. Ini wong lara nemen wis dadi kembang bayang ora iso nyapa-nyapa pinggir-pinggire ya akeh jajane kok.
Kok ora kerja ora mangan piye? Halo. Nyamuk iki lho pikiran. Nyamuk iki panganane apa? Getih. Getihmu iki panganane nyamuk. Ndekne terima plek nyut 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 taruhannya nyawa. Gak ketepaan diteblek karo ratemi. Plek. Tapi nyamuk nggak pernah putus asa dalam bekerja. Ngenteni turune ratemi. Mulane kupinge kuwi dinginging sik nginging neblek oh berarti sik melek iki ratemi iki. Engko nek wis kathik dikon ana kupinge nginging ah meneng ae. Ah iki wis turu ki ratemi. Baru dekne cep nyut. Iku wis karo tolah-toleh kanan kiri, siapa tahu ratemi tangi. Begitu tangannya ratemi gerak, terbang dia. Dikandani kok. Ratemi nek guyu ra wis-wis. Lah terus iya. Lah wis to nggih. Mulane sampean ra usah kuwatir nek perkara rezeki kuwi. Kabeh wis ditaker karo Gusti Allah. Awan ngaji tak jak seneng ngene iki, Bu. Kersane sarape kendo sehat. Mula dokter ten pundi mawon ki nek arep nyontek wong kae ora cublas ae. Ora syukur cublas. Mesti sarape dikendukne dhisik. Kapan sarape urung kendo, doktere ora ngira gelem nyubles. Mulane sadurunge disontek kae bokongmu diisik-isik. Kuwi ditingali sarape pun kendo napa dereng. Nganggo kapas kae lho, Bu. Diisik-isik mbek ditekoni kae. Daleme pundi, Bu? Wonorejo, Pak Dokter. Wonorejo pundi? Nggih pinggire lapangan nika. Ngono, terus diisik-isik lho kok sek kaku, malah bokonge diciutne. Orang ngira langsung dicubles iki. Urung kendo kok sarape. Takoni meneh, "Mpun nate mriki napa dereng?" Ambek dhisik-isik. "Nggih nembe pertama niki kok Pak Dokter." "Oh, putrane pinten, Bu?" "6 Pak Dokter." "Lho, kok kathah?" "Nggih, cus." Nek dokter apa ngecus bokonge ngenteni wonge hihi. Mergo wong nek guyu niku atine ayem, nek atine ayem sarape kendo, nek sarape kendo bokonge empuk. Kuwi cublesane penak, cus obate mlebu rata dadi tamba. Wong nyaprut merengut jenggureng, atine susah. Nek atine susah sarape kaku, nek sarape kaku bokonge atos. Cublesane alot, mulane kadang jarume bengkong, sampai dokter nganggo tangan loro kretek ngono. Ya ora waras penyakit. Niku cara ilmune dokter. Nah menungso niku sarape kaku apa kendo tengerane ten kene bokong. Mula titenono wong wedok lemu kae kapan guyu bokonge mesti rak mobat mabit ngono. Wong dibonceng sepeda motor iso kocek kabeh. Lho lungguh ngene iki diking guyu ya mumbul-mumbul. Lha wong kula sampean urip dikongkon seneng kon bahagia kok ora entuk susah kok. Mula nek azan kae mesti ana seruan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Ten nggen kula azan iki sampai saniki tasik ngangge hayya 'alal falah. Ten mriki nggih tasik. Mboten dirubah. Mbok menawa apa-apa larang terus azane dirubah ngono. Niku ping pindho niku sampean. Maknane apa? Ayo bahagia. Ayo bahagia. Ayo sing bahagia. Urip iki dikongkon bahagia kok. Ngopo urip pisan kok susah-susah. Kenapa harus bahagia? Soalnya wong nek bahagia niku mesti wong apik. Nek wong elek ora iso kon bahagia. Padahal kula sampean urip nang donya iki tugase kon dadi wong apik. Lah supaya apik mutlak kudu bahagia. Iki nek ra diurut mesti ora paham. Soale wong Wonorejo ki ket biyen wis terkenal ayu-ayu no tapi rada on. Kanjeng Nabi rak dawuh,
khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu yang hidupnya bermanfaat untuk banyak orang. Sebaik-baik manusia itu yang hidupnya bisa memberi manfaat kepada banyak orang. Memberi manfaat itu berarti menyenangkan, membahagiakan. Artinya sebaik-baik manusia itu yang bisa berbagi kebahagiaan kepada banyak orang. Lah yang bisa berbagi kebahagiaan ya hanya orang-orang yang hidupnya sendiri bahagia. Kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, mana mungkin bisa bagi-bagi kebahagiaan kepada orang lain. Orang dia nggak punya kebahagiaan kok mau bagi-bagi kebahagiaan. Paham? Yang bisa berbagi kebahagiaan ya hanya orang yang hidupnya bahagia. Lah kalau hidupnya nggak bahagia, wong dia nggak punya kebahagiaan kok mau bagi-bagi kebahagiaan. Ora cetha. Padha karo ngene lho. Yang bisa bagi-bagi duit itu ya hanya orang-orang yang punya duit. Sing iso andum duit ki ya mau wong-wong sing duwe duit. Lah nek wong ra ndek duit kaya sing lungguhe ndoprok-ndoprok nang ngarepku iki. Ya ora iso bagi-bagi duit, wong dekne dhewe ora duwe kok arep andum malah senengane jagakne entuk ndum-nduman. Mulane lek pilihan apa-apa kae ya milih calon sing ngekeki. Wong Wonorejo ki apa-apa ukurane nganti gegeran karo dulure dhewe ya perkara. Mulane kanca karo dhuwit ki ya luwih penting. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya penting kanca to Bu kok. Lho sampean lho duwite akeh misale. Tapi sampean ora duwe kanca, ora duwe sedulur, uripmu ijen dhewean. Nang tengah wara-wara kae lho dadi ketua suku blekok wae. Arep ngopo? Duitmu mengko apa? Nggo nguruki awakmu ya. Percuma duwe akeh nek ora duwe kanca, ora duwe dulur. Mbok sampean ra duwe duit nek dulure akeh, kancane akeh, penak kuwi. Sampean susah ke akeh sing bantu, sampean repot akeh sing nulung. Nggih napa nggih? Lah mulane kanca karo dhuwit kuwi luwih penting. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Wonorejo ki wong edan kabeh tibake. Ya mau tak jelasne kok ya wis ngomong nggih. Jajal tak balenane sik. Kayak duwite sampean akeh misale. Wis ora kaitung saking akeh. Tapi sampean ora duwe sedulur, ora duwe kanca. Duitmu akeh arep nggo apa? Percuma nggo nguruki awakmu ya. Wong uripmu dhewean, ape apa? Ra nek kancane, ra nek dulure. Lah dhuwitmu akeh percuma to. Lah kowe najan ora ndek dhuwit nek kancamu akeh, kowe ribut, susah, bingung, sumpek, akeh sing nulung, akeh sing bantu wong kancane sak pirang-pirang. Nggih napa nggih? Mulane kanca karo dhuwit kuwi luwih penting. Astagfirullahaladzim. Niki nek tak terus-terusnya aku katut edan pisan kok ki engko. Lah terus ngekei pengertian sampean ki piye sing bener? Mau kok wis ngomong nggih. Kok jeh ngeyel ae. Lho. Nek bocah iki pikirane ya milih kanca sing akeh duwike jarene. Kok iso bener? Ya Allah ya Karim. Ngono lho Bu. Dadi mulane kula sampean urip dikongkon seneng. Nah niki sampean masjidnya wis dadi ngeten niki seneng napa mboten? Nah, bangun masjid kuwi angel. Tapi makmurne masjid niku luwih angel meleh. Ngono lho. Yo bangun niku yo angel, berat. Tapi lebih berat lagi memakmurkan masjid. Ya Allah. Niki nggih urunane wong Wonorejo. Cocok. Yo masjid yang terbaik itu masjid yang swadaya niku. Ya aja jagane bantuan. Lha iki masjid dibantu karo wong kae sing entuk ganjaran rak wong kae. Mulane nek cara kula jane masjid iki apik sing urung dadi ngono kuwi. Lho berarti kan kesempatane jenengan untuk jariah ke masjid ora putus-putus. Kok nek wis dadi gek terus prei jariahe. Ndamel malih jarene.
Kowe ngajak nggae negara dhewe ngono. Wis sak kampung masjide 10 ngono apa. Ya wis siji iki wae di rumah sing apik, dimakmurke. Ngoten lho. Halo? Ya Allah ya Karim. Nah niki pun sakniki tak awali sik di samping nggo ibadah. Masjid niku miniatur kehidupan bermasyarakat. Masjid niku rak simbol salat berjamaah. Dalam sholat berjamaah di masjid ada imam, ada makmum. Ono makmum, ono imam, ono imam, ono makmum. Dalam kehidupan bermasyarakat ono kepala desa, ono warga, ono kepala desa. Niki gambaran. Dan masjid sholat jamaah niku ono imam, ono makmum, ono imam. Jawab, kapan rati jawab tak tinggal ngalih. Imam karo makmum niku penting pundi? Sing banter penting pundi? Ya padha pentinge. Imam ya penting, makmum ya. Wong diarani imami mergo enek makmume. Diarani makmum ya mergo enek imame. Lho nek imam tok ora enek makmume ya ora imam jenenge. Makmum tok ora enek imame ya ora salat jamaah. Podo pentingnya. Halo? Mulane kepala desa karo warga ki ya podo pentingnya. Warga tok ora enek kepala desane, ya ora jalan nang roda pemerintahan, tatanan masyarakat. Kaya sepur ora enek ndase. Sepur tanpa lokomotif. Kepala desa tok ora enek wargane. Ya lurahe lodrok. Lho padha pentinge. Guru penting, murid ya. Ayo to sayang, guru penting, murid ya. Lah nek murid tok ora nek gurune, ya ora nek sing mulang no ora tambah-tambah ilmune. Guru tok ora nek murite, lha arep mulang. Sapa ya ora disebut guru. Kabeh penting. Makanya bagi saya, semua yang hadir di sini adalah orang-orang penting. Sedaya. Pak Camat rawuh Pak Camat. Pak Camat penting, Pak Kapolsek penting, Bu Lurah penting, Mbah Yai sedaya penting. Penting kabeh jenengan. Ndak kalah pentingnya jenengan. Tukang son penting. Terima kasih tukang son. Jasanya besar. Niku umpama ora enek sone, aku dikongkon nyeramai wong nganti tekan petit kono, ya pedhot intil-intilku. Matur suwun tukang son. Tukang lampu penting. Iki ra enek lampune ya kaya pengajian ning alam kubur to. Loh. Dileme langsung dikakne lampune. Matur suwun tukang lampu iki penting. Pateni meneh. Ya berarti ra patek penting kowe. Keamanan, penting, matur suwun. Pak polisi Banser, terima kasih saya dikempet. Lho penting lah, aku ora dikempet Banser, remuk aku dicethoti rondo-rondo kuwi. Penting kabeh. Niki jenengan semua adalah orang-orang penting. Kula mboten iso mbayangne kok. Tanpa kehadiran jenengan, umpama ora enek jenengan terus aku dikongkon ceramahno kene dhewean. Edan aku. Matur suwun kehadiranmu menyelamatkanku dari edan. Lho wong lara ya mbok anggap ora penting to kuwi. Wong lara niku lho penting. Wong dokter mundak ilmune ya gara-gara enek wong lara kuwi. Malah dokter iki cara perekonomiane meningkat iku ya perkara enek wong lara kuwi. Sampeyan ora ngerti apa piye? Nah, dokter bangun omah apik kaya urunane wong gering. Sing paling nemen iki dokter sing kerjane nang rumah sakit jiwa kan. Mentolo mangan kayane wong gendeng kae. Lha iki ya saru diomongne tapi kenyataane ngono kok. Lho. Bu. Mulane ya Allah yakin kita itu sebenarnya saling membutuhkan. Wong lanang penting, wong wedok ya penting dalam rumah tangga ku ya aja kathik rumangsa paling penting. Lanang ya ora digatekne wong wedok ya kaku, Pak. Kok apane sing kaku ngene? Ya kaku sak apa-apane kok.
Wong wedok ora direken wong lanang ya bingung. Dadi padha pentinge nggih. Astagfirullahaladzim ranyet. Sampai wong elek iki lho penting wis. Lho, Gusti Allah janji kok umpama donya iki isine wong apik kabeh. Gusti Allah panggah gawe wong elek. Lamun donya iki isine wis kebak wong apik kabeh, Gusti Allah tetep gawe wong elek. Kanggo apa? Lha kanggo nerangne agama supaya jelas kuwi kudu enek wong elek. Mulane wong elek hukume wajib. Lho nek ora enek wong elek apa ya cetha apikmu? Paham ora iki? Nggih. Wonge ketok apike mergo enek sing banter to wong elek kok isin men ngomonge. Wong kuwi cetha apike mergo ana sing mulane wong elek hukume wajib enek. Nggo nerang-nerangne agama iki supaya cetha, iki apik iki elek. Ini ora enek wong elek piye leh nerangne agama. Mulane Allah janji umpama donya iki isine wong apik kabeh, Allah tetep gawe wong elek. Nah. Ya supaya sampean ki jelas apike. Wong apik kuwi sapa to? Man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Lah nek ora enek wong elek piye carane? Mulane wong elek penting kanggo praktek. Nggih. Wong iki ketok apike kapan iso ngapiki wong elek. Mulane sampean lek duwe tangga kok elek kelakuane kaya disyukuri. Alhamdulillah tangga ngene iki kena tanggo praktek. Nggih Bu nggih. Duwe bojo kok wis kelakuane elek wis kereng medhit pisan. Disyukuri alhamdulillah. Ingon-ingon kaya ngene iki kena tanggo praktek. Genah sampean kapan iso ngono? Ya padha karo guru ya butuh murid sing bodoh kanggo praktek. Guru ketok kualitasé niku kapan iso minterke bocah sing bodoh kuwi. Ana bocah asale bodoh terus sekolah diulang karo guru kuwi dadi pinter. Ketok kualitasé guru niku. Paham? Duh, ya Allah. Ya kula ceramah ngeten iki nggih ngapunten, nggih butuh jamaah sing on. Tanggo apa? Tanggo praktek. Ceramahku ki sukses apa ora? Niku tergantung pokoknya kapan jamaah ki asale plongong. Dongong. Bar tak ceramahi terus guyu karo manggut-manggut. Berarti sukses iki. Ngono. Matur suwun kehadiranmu kena tanggo praktek. Lah nek ngapunten ya sing ten ngene panggung niki kula mboten butuh. Ora mulai Bu Lurah sampai tekan kono ngapunten nggih ceramah kula niku mboten konsumsine panjenengan. Bu Lurah, Kapolsek, Pak Camat, napa melih Rama Yai saestu mboten. Ceramah kula mboten konsumsine sing ten dhuwur panggung. Kula mboten enten urusan karo sing nang dhuwur panggung. Nek wong pinter ngopo diceramahi? Aku ora enek urusan kok karo sing nang panggung iki. Urusanku karo sing ndoprok-ndoprokno kono. Kena tanggo praktek. Lho nggih kok. Ya padha karo polisi iki ya butuh maling. Lho kangge napa? Kanggo praktek. Polisi iki ketok hebat, ketok berkualitas kalau wilayah hukumnya itu kondusif. Jadi penjahat-penjahat bisa dilumpuhkan, kriminal-kriminal bisa ditekan, maling-maling bisa ditundukkan kabeh. Ngono. Akhirnya terus untuk promosi jabatan munggah pangkate. Mulane sekali-kali polisi ya perlu kerjasama karo maling. Lho maksudnya iki piye carane? Sampeyan ki ora ngerti ilmune polisi sampeyan iki. Maling ki supaya tunduk iki kudu didekati. Pentolane kuwi lho. Gembonge kuwi lho didekati, gayane kaya bala. Mulane ana sing sampai keterusan dadi bala tenan. Kok kowe aja goyang-guyu kowe iki dikandani wong tenan-tenan kowe iki ora ngerti ilmune dikandani kok. Lha iki kok kan anak buahe kan tunduk kabeh wisan. Ngono lho, dan ngono benang AKP. Ngono kok srete komik loro.
Alah kowe keplok-keplok tau ketilang apa piye kowe? Kowe iki ketilang ya perkara melanggar kuwi kok ya. Lho iki aja mbok remehke. Allah ndak kowe iki urun pira to jane? Ora urun kok rewel. Masya Allah, alhamdulillah. Wau sonten Jawa sangat niki kok pas Wonorejo ngaji kok diparingi terang, alhamdulillah. Masya Allah, alhamdulillah saestu. Siang wau kula ten Trenggalek, guyur hujan terus-terusan. Masya Allah, niki pas diparingi terang. Sedongane Mbah Yai, dongane jamaah Wonorejo, Masya Allah. Padahal niki mau mulai ngaji tasik kritik ngoten nggih. Masya Allah. Tapi ngene iki jenengan aja terus kemlinti, wah mandi dongane wong Wonorejo ngono. Masya Allah. Lah iya. Masya Allah. Lha wayahe to Bu wong ya dibagi kok ya. Kayak ngene iki sampean ngerti aku sesuk ning Kalimantan. Sapa ngopo nang Kalimantan? Ngarit. Kok iso ngopo-ngopo. Modele wong kene iku piye ngono modele. Ya Allah, lho berarti maknane nek rumangsa kabeh penting niku ya dikongkon sing rukun ngono lho. Masjid niku ora mung kanggo ibadah ya kanggo muamalah. Mula nek kiai-kiai sepuh mbiyen niku nek rapat-rapat arep ngopo ya ning masjid. Sing penting kanggo kemaslahatane umat. Ngoten lho Bu maksude. Nah, paham nggih? Nah niku. Dadi masjid nggon sujud. Berarti niki tuntunan kula jenengan ngopo mawon niku mangke sandaran akhirnya tetap dateng Gusti Allah. Mula kula jenengan diulangi. Napa mawon niku sandarane dateng Gusti Allah. Cobi arep nglakoni apa wae dikongkon maca bismillah. Kae arep mangan maca berarti lak sandaran nang Allah to. Aja nganti nglalekne Gusti Allah. Kayak rampung leh mangan alhamdulillah. Ayo tuh semangat sayang. Arep mangan maca rampung leh mangan maca alhamdulillah. Kae melihat sesuatu yang menakjubkan, masya Allah. Kaget sak kaget, subhanallah. Sandarane ten Allah kabeh. Kowe kok duwe janji karo wong insya Allah. Mendengar berita telah meninggal dunia ketua RT kok alhamdulillah ya. Inna lillah berarti niku sandarane kabeh ten Gusti Allah. Mula banyak peristiwa-peristiwa donya, peristiwa-peristiwa alam solusine solusi langit. Nek suwe ora enek udan dikongkon salat istisqa lho. Peristiwa niku peristiwa langit diserahkan kepada Allah. Kayak ono gerhana matahari, gerhana rembulan, ora dikon mengadakan penelitian, nggo teleskop macam-macam ndak, kon salat gerhana. Kayak ono wabah penyakit kae tolak balak, rupa sedekah selamatan, rupa donga. Kayak enek bencana, banjir, gunung meletus, gempa bumi, kunut nazilah. Lu solusine solusi langit, sandarane dateng Gusti. Paham mboten? Cobi misalnya ana wong Wonorejo kok bakulan seret, dagangan macet, rezeki kok abot ngono modele. Sowan ten kene Mbah Yai Khalek mangke rak didhawuhi ya diikhtiari to. Salat duha kok gek nang maca surat Waqiah. Terus ki ayate ki diwaca ki Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Ya latif ya latif ya latif ya latif kae ping 29. Lho, utangmu akeh. Wis sowan Mbah Yai. Mbah Yai, utang kula kathah Mbah Yai.
Pripun supados cepet lunas? Dawuhi karo Mbah Yai, wis gampang kuwi. Wacane ayat kursi. Ping 1000 ora ambekan. Lah kuwi langsung lunas sak wong-wong ngene. Kae tiwas metenteng kae arep dicatet. Lho diparingi solusi kuwi solusi langit. Mbah Yai bojo kula cerewete ram Mbah Yai. Ngomel terus ki pripun nggo mbungkem cangkeme iki. Wacane kae le summum bukmun umyum faum layar jiun. Iki bungkeman cangkeme kirek. Lho solusine kok solusi langit. Mulane sampean iki nek pas salat simbole adalah sujud. Sujud kuwi sampean bisiki bumi kuwi, trimo bisik-bisikno bumi. Sup. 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 Tapi bisikanmu kan menggetarkan langit. Mula oleh maca aja banter-banter kae, engko langite ndak jebol kae. Lho Bu. Sehingga ketika wilayahnya wilayah ikhtiar, yo ikhtiare kudu mbok lakoni. Aja mengandalke Allahumma, ngandalke Robbana. Lho iki kesinambungan sinergitas antara langit karo bumi. Pelajaran dari masjid. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek wilayahe wilayah ikhtiar, ikhtiare kudu dilakoni. Ngono lho. Kowe nek pengen dadi dokter, ya kuliah ning fakultas kedokteran. Sing bener kae, sing aktif kae. Sing sregep. Boleh ana penelitian melu, waya KKN, waya skripsi, engko lulus dadi dokter. Lah wong pengen dadi dokter kok meng cobane kuburan. Mbek muter tasbih, sulastri, sumiati, sunarse, supia, samsia, susiati. Ora dadi dokter malah dadi dukun. Paham? Lho lak gak nyaut. Woi. Ya ndonga ya iya, tapi nek wilayah ikhtiar kudu dilakoni. Bapak-bapak pengen duwe anak, bojone ra tau diapa-apakne, di Fatihah yang gerbengi. Sing wedoke njebablah lumah-lumahe. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala dolin sebulna wetenge tinggal nyingkrih. Mung sesuk yo ngono, sing wedok wis matang-matang. Gak diapa-apakne, dicedhiki tok ambek Al-Fatihah. Saged meteng mboten? Yo ora iso kok. Mbok Fatihahmu nganti jeduk ya tetep ora iso meteng. Ya Fatihah iya, tapi ya karo dieker-eker. Lho kan utangmu akeh kan ya kerja. Ben entuk duit, ben iso nyaur utang, pengumuman. Utangnya akeh ya ora gelem kerja. Ki mumpung ana masjid anyar ya. Bendina mara masjid, ya apa-apa ning masjid. Lunas mboten utange? Ya lunas lek bendina nyolongi kotak amal. Nganyelke kok ngomong. Ya wilayahe ikhtiar ya ikhtiare kudu mbok lakoni. Ngono kuwi. Lah piye to karepe wong-wong iki? Sehingga Bapak Ibu, itu tugas utamane kula sampean niki rak ya dikongkon apik nyang Gusti Allah, apik nyang padha menungso iki. Nek ora ngono ora cukup. Kowe mbok apik nyang Gusti Allah tapi karo padha menungso elek. Lemu salat khusuk banget kae, kaya 70 kiai kae. Usolli. Sol. Kene takbiratul ihram ngangkat tangan ya sendakepe melungker kae. Saking khusyuke. Allahu akbar.
Kowe nek sujud nganti 35 menit tok sujud tok. Nah, tapi kayak mudhun teko masjid, mudhuk teko masjid nyolong sandal. Lho, enek iki wonge nang gurine panggung iki wonge. Yo ya kuwi sing bengok kuwi lho. Lah kae mbok lehmu zikir kae nganti gobek-gobek kae. La illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah. Tapi duwe utang tanggane ora nyaur. Wonten apa mboten? Enek. Wonge nang ngisor apa nang panggung? Nang panggung iki. Wedok apa lanang? Lanang. Wonge nganggo celana apa sarung? Sarung. Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Sing ndi to wong iki? Kowe iki aja sembarangan kowe, sing nang panggung ki Mbah Yai lho. Kok lha mbok lehmu wiridan ora karuan, lehmu zikir ora karuan, tapi urusanmu karo tangga-tanggamu elek kae. Kowe mung gara-gara pilihan beda pilihan bupati, beda pilihan lurah, terus kowe ora rukun karo tanggamu kae, ngono jarene kok iso ngaji. Ngono ku ana apa ora wong model ngoten niku? Wonten mboten? Wonge teko manggone nang ngisor apa nang panggung? Wonge wedok apa lanang? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Sing ndi wonge? Matur suwun. Kok tak antemi salon siji-siji kok. Mulane kae astagfirullahaladzim. Lho sebalike engko sampean ambek keluarga apik, ambek kanca apik, ambek sedulur apik, ambek sapa-sapa apik ya sareh sumeh ajer serawung nyedulur membaur grapiak semana apian lomo seneng tolong tapi ora gelem salat. Wonten apa mboten? Ana lah kae wong ndoprokno kono kae. Ya loman kae apik seneng tulung tapi ora salat kae lho ndoprokno kono kae lho wonge. Heeh, ndoprok wonge nganggo topi. Astagfirullahaladzim. Mulane kula sering ngomong tasbih penting. Ayo sing ngomong penting muga-muga utange lunas. Tasbih tas kresek. Lho ya penting kuwi rumangsamu surat Waqiah, surat Tanah. Lho kuwi penting. Aja salah sampean. Tahlilan, manganan, pengajian, berkatan. Nah iki engko dikei berkat apa ora? Maca Quran, maca catetan utang. Ya penting wae Quranmu mbok waca bendina ning catetane utang ora tau mbok waca. Iki bahaya. Mulane ke sampean lek ngaji Syu'abul Iman, cabang-cabangi iman, jal ngaji ambek Mbah Yai kae. Diterangne cabang iman kuwi kathah. Bid'un wa sittuna syu'bah. Ada yang bilang bid'un wa sab'una syu'bah. Kae a'laha la ilaha illallah. Kuwi urusan karo Gusti paling dhuwur kuwi cabang iman. Tapi apa iman kuwi urusan karo Gusti Allah kabeh? Mboten. Wa ausafuha ikramud dhaif. Tengah-tengah iman ki mulyane tamu. Lah kuwi urusane karo Gusti Allah apa karo menungso? Kok iso Gusti Allah ki tamumu Gusti Allah ngono apa piye? Wis karo menung. Ayo to sayang jawab. Lho kok wa adnaha paling rendah apa? Imatatul adza anit thoriq, menyingkirkan gangguan dari tengah jalan. Lho iki urusan karo wong meneh. Lho malah luwih akeh urusan karo wong kok. Wong urusan karo Gusti Allah kuwi gampang. Bunya alal musamahah. Lek urusan karo wong kuwi sing angel. Bunya alal masyaqqah, repot. Bapak sampean urusan karo Gusti Allah, salat madhep Gusti Allah kuwi. Kowe sampean nganggo pakaian sementing udel mengisor dengkul mendhuwur ketutupan. Gusti Allah nrimo kok. Katokan komprang tok kuwi lho ora kaosan, ora klamben, ora sarungan.
Kuwi menghadap Allah lho kuwi. Jajal sampean menghadap Pak Camat. Kowe ning kantor kecamatan kok ora kaosan ora klamben ming nganggo kathok komprang tok. Kira-kira diterima napa mboten? Bukan berarti Pak Camat gak mau nerima. Kowe dianggap wong edan. Usir ambek Satpol PP kowe. Loh, ternyata urusan dengan camat jauh lebih sulit dibanding urusan dengan Allah. Lho nggih mboten? Enek wong nyolong kae, maling kae urusane loro kae, ya urusan karo Allah, ya urusan karo menungso, padha-padha salahe kae. Lah iki urusane karo Gusti Allah, maling iki gelem astagfirullahaladzim ya Allah Gusti kula kapok, kula tobat Gusti. Saestu kula kapok, kula tobat Gusti. Jare Gusti Allah piye? Oh iya ora apa-apa ya, diterima ngono kuwi. Ayo jajal kae malinge terus dipasrahne karo Kapolsek. Pak Kapolsek, ampun Pak Kapolsek, maaf Pak Kapolsek, ampun, kula kapok, kula mboten nyolong meleh. Apakah pemeriksaan dihentikan sama Kapolsek? Urusan karo Kapolsek iki ruwet. Lha kuwi diusut tuntas kuwi karo Pak Kapolsek kuwi. TKP-ne ning ndi? Ayo. BB barang buktinya apa saja, saksinya siapa, yang terlibat siapa saja. Ruwet nek urung metu duwike urung leren. Lho, maksudnya urung metu duwike iki piye? Ya barang sing dicolong kuwi dibalekno. Pikiranmu tak antemi pisan kowe kok. Pikiranmu iki lho. Kowe tahu to piye kok iso guyumu ngono kuwi? Lho, ruwet. Loh, itu tugasnya kepolisian. Piye sampean? Lah mosok terus dihentikan gara-gara ampun Pak Kapolsek saya minta kapok, tobat Pak Kapolsek saya tobat terus ya wis nama tuh ya mboten kok. Urusan karo menungso ku luwih angel dibanding urusan karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ya Allah lho sampean poso ki lho wis pokoke anggere mulai fajar sampai surupe srengenge kae. Kowe ora mangan, ora ngombe, ora kumpul karo bojo. Beres wis ora kaken syarat. Jajal sampean ape ngurusi BLT ae. Rasa guyu Bu Lurah. Kowe sing gawe surat keterangan miskin. Ayo, ya ora? Jaluki KTP, jaluki KK, jaluki tanda tangan. Kuwi engko nek konangan ternyata kowe mampu, bermasalah kowe. Utawa kowe ora mampu tapi ora memenuhi syarat, persyaratanmu kurang, ra ngira entuk kowe. Ya kae dikekno kae, mbok najan sugih kae syaratnya lengkap kok. Lah ngapunten Bu Lurah sing keplok kuwi kere ora kebagian niku Bu Lurah. Niki urusan karo Gusti Allah ki gampang kok. Wong Tulungagung iki lunga ning Surabaya kok. Blonjo keperluane ora mengarep apa-apa. Blonjo lak nganggo kepentinganmu dhewe to. Hei tekan Surabaya budalmu isuk tekan Surabaya kon wis jam 12 masuk waktu sholat duhur. Ya Allah kula kesel mlaku mumat-mumat niki lho blanja kesel kula niki pun wayahe duhur jare Gusti Allah ya wis ora usah papat wis loro wae. Kula tasik kesel kok Gusti ya wis ora sholat saiki ra apa-apa engko barengke karo asar. Kowe duhure loro asare loro. Gusti Allah ngono kok modele. Wong mbok acak mbok lakoni nggone waktu duhur kenek, mbok lakoni nggone waktu asar kenek, duhure loro asare loro. Gampang kuwi urusan karo Gusti Allah. Jal kowe ndek kewajiban bayar pajak 2.500.000. Kowe mara Bu Lurah kula mboten gadah duwe. Ya wis lek ngono pajakmu bayar 300.000 wae. Apa ngono? Lah kuwi jenenge pajak sing dijamak kosor ya kuwi. Ngapunten Bu Lurah kula mboten ngulangi wargane jenengan, mboten kula paham. Lek pajake masyarakat kene telat ya jenengan ya oyak-oyak karo camate kuwi. Camat iki senengane mek oyak-oyak pajak nggone kepala desa. Soale Pak Camat ngono nek ra ngono ya ditegur karo Pak Bupati. Lho ngono lho, camat iki apa wong jabatan ora jelas. Lurah kuwi pilihan warga sak desa, karuan bupati pilihan, camat. Ora pilihan rekoso moro-moro dadi camat. Jabatan ra jelas.
ngono dikei mobil dinas. Lha jenengan pilihan apa piye Pak Camat? Mboten pilihan, nek bulurah karuan pilihan ngetokno bondo. Sampai saiki modale urung balik. Nek camat modal apa sampean ora ngetokno bondo kok moro-moro pangkate sak dhuwure lurah. Penake dadi camat e. Tapi camat entuk SK teko bupati, bupati sing milih rakyat. Lho ngono. Tapi asline ya ora bondo camate. Lho, ya bondone sekolah mbiyen iki rumangsamu ora akeh ngono to bondone, kudu pinter, pinter pemerintahan. Ngono lho. Niki ora rampung iki engko aku iki. Nah, wis jam 10. Kurang sithik, pun matur suwun. Lho nek kurang yo ngundang maneh to kapan-kapan. Aku saiki tak golek bocah cilik sing kira-kira iso diparingi sapa ya? Sik. Lek aja munggah kabeh mo. Ya kamu satu. Sik. Pokoke nek ora ditunjuk karo Abah ra entuk. Satu. Kene. Sik. Aku saiki dihapusi cah cilik-cilik kuwi kok. Wis kadung ngene iki munggah kabeh anake wong sak desa. Sik iki dulu. Iki. Sik. Lek Mas mic-nya satu Mas. Mic-nya Mas, minta mic-nya Mas. Ah, nggih nuwun sewu. Om operator, nun sewu Mbak Yai, nun sewu. Om operator, ini mic-nya nomor berapa ini? Halo. Mic-nya vokal Mas. Ah ini pas. Ah sini nak. Halo. Ah aku seneng nek cah iki. Engko sing liyane ben gengsi. Ayo. Liyane ben minder. Salam dulu sayang. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng aku, anak semangat gini aku seneng. Anak-anak Indonesia harus begini. Namanya siapa sayang? Gauro Ahmad. Panggilannya? Gauro, niki kan Gauro Ahmad niku lek biasane diundang belajar ceramah ngoten nggih Gauro Ahmad, tapi nama aslinya Gauro Artepedo. Oh, nek diundang ceramah Gauro Ahmad, tapi nama aslinya Gauro Artepedo. Kok iki wong Jawa apa wong ndi sampean iki? Asline. Ayahnya aslinya dari mana? Orang Jawa, Bah. Ayahnya aslinya dari mana? Beci niku. Beci itu mana? Boyolangu. Oh, Beci Boyolangu. Ibunya? Kediri. Ayahnya Boyolangu, ibunya Kediri. Lho kok sejarahnya gimana kok dikasih nama Gauro Artevedo? Gauro siapa? Artevedo. Loh bener, Gauro Artevedo. Oh, mbahmu lanang iki lho jenenge Pak Eman. Oh, putune kok Gauro Artevedo. Apa artinya Gauro Artevedo itu? Coba. Mboten ngertos, Mbah. Niku bapak kula niku kan jenenge kula niku jenenge nami India, Mbah niku. Oh, ku nami India. Jarene bapake niku nami India. Lah terus nyapa kok dijenakne nami India niku napa? Ya mboten ngertos paling nggih bapak kula ngefan kali Sahrukan niku. Oh, bapake ngefan karo Sahrukan. Iya. Selamat le ngefane kok karo India. Kamu sekarang sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Baru kelas 4 SD apa MI? SD. Ini seragam apa ini yang dipakai? Ngaji teng madrasah. Ngajinya di madrasah diniyah. Nggih. Jam berapa ngajinya? Bibar maghrib sampai jam 8. Bibar maghrib sampai jam 8. Niki wau berarti mboten ngaji. Mboten bolos, Bah. Nyapa kok bolos? Kan kula wau badhe bidal ngaji terus kok abah anja selak telat iki nggo pengen golek panggon ngarep dhewe pengen maju ben entuk sangu nggih pun. Weh, sampean ki sik cilik kok wis pintere kaya ngene iki sok nek wis gedhe kok jan tenan. Mriki kalih sinten sampean nak? Kalih papa kalih mama. Kalih papa kalih mama. Lho, manggile papah mamah lah wong Jepang. Kalih papah kalih mamah. Papa kerjanya apa sayang? Jualan jenang. Jualan apa? Jenang. Oh, jenang. Mamanya? Nggih sami. Sami. Berarti mama tuh suka etet-etet jenang ya mama ya? Nggih. Gauro. Kamu saudaranya berapa sayang? Anak tunggal kula. Anak tunggal keren, ganteng, pinter. Nanti mondok ya?
Nggih, insyaallah. Jelas, jelas kok lo insyaallah. Terus kamu nggak mondok? Cita-citanya apa? Ustad. Ya kalau mau jadi ustadz ya mondok. Ustadz orang mondok ini malah bingung nih wong akeh kok. Mondok nak, mondok biar iso fokus belajar. Ya, Nggih. kamu di samping ceramah bisa apa lagi coba? Bakatnya. Samping ceramah. Heeh. Ngaji. Apa coba? Dereng nggih kadang sholawatan. Nah, kadang sholawatan. Yo kadang tuh sholawatan ki ya terus kok. Coba naik sholawatan dulu. Abah pengen dengar sholawatan Oh, dulu. Bah. Terserah sampean. Biasanya anak itu kalau punya bakat talenta di satu bidang, di bidang yang lain ngikuti biasanya. Coba, ayo terserah, ayo. Panggilannya Gawuro ya. Nggih. Masya Allah, muga-muga baik ora keliru. Kuro. Soalnya nek wong tua ki angel to Gawuro ki angel. Iso diceluk kuro ngono. Ayo Gawuro, ayo. Coba selawatan dulu, ayo. Alamate anak soleh iku bapak. Sik, sarunge sampean iki mangga apa ora? Nggih, mangga. Oh ya wis bener ya. Heeh. Sama-sama mangga berarti ya. Wis sengaja iki nggih sarung mangga iki. Ayo terus coba. Badane mukmin anut ing syariat. Orang dhuwur nadane Gawuro. Orang dhuwur. Baca Quran aja, baca Quran. Ayo, baca Quran. Mboten saged, Bah. Kok iso mboten saged baca Quran? Baca surat-surat pendek itu loh, ngaji, baca Quran, ngaji Surat biasa. Allah, Bah. Tartil saja, terserah sampean, terserah. Ayo, terserah. Coba. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sing apik to. A'udzubillah, ayo tajwidnya dipakai, ayo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kok iso ketawa iki lho. Alhaqumut takatsur, ayo coba. Alhaqumut takasur. Ngono ku pendek, takatsur. Ngono enggak ada wawunya kok. Diulang. Bismillah, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaqumut takasur. Sur. Sur. Ayo diulang. Alhaqumut takasur. Terus. Hatta zultumul makobir. Bir. Makobir. Hatta zurtumul, ayo. Hatta zultumul. Zur kok zul. Ibumu mamamu jenenge Zul. Sanes. Lah makane hatta zur, ayo. Hatta zurtumul makobir. Yo gak entuk karo nesu-nesu ngono. Diulang. Bismillah, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaqumut takasur. Hatta zultumul makobir. Kalla saufa ta'lamun. Terus. Summa kalla saufa ta'lamun. Terus. Kalla. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin. Terus. Latarawunnal jahim. Terus. Summa latarawunna. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Ayo. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Terus. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Nah gini loh nak, apa itu pengennya nanti kamu pinter ceramah tapi baca Quranmu bener. Jangan sampai nanti kamu pinter ceramah baca ayat Quran salah kabeh nanti gitu loh. Baca Al-Qur'annya nanti nggak tartil, tajwidnya nggak bener gitu. Maksudnya jadi mulai sekarang ngaji Qur'annya juga harus diperhatikan sayang. Kamu nanti kalau udah keburu pinter ceramah tapi baca ayat Qur'annya nggak karo-karuan, wah kalau didengerin sama Mbah Yai ya malah Mbah Yai ini duka. Maca Qur'ane sembarangan. Pemenang kok ngartekke ayat Qur'an sembarangan sakarepe dhewe ngoten nika. Nah, paham ya maksudnya apa ya? Jadi kamu punya bakat ceramah. Oke.
Tapi kamu ngaji Qur'annya harus benar. Oke? Oke. Ayo sekarang tampil ceramah singkat. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Hadiratul kiram, para alim ulama, Bapak Yai lan Ibu Yai ingkang kula takzimi fatwahnya. Wabil khusus dumateng Abah Anza milik kita semua, kesayangan kita semua ingkang kula takzimi fatwahnya. Ugi ingkang kula takzimi Ibu Kepala Desa Wonorejo. Pundi niki? Oh menika piyantune. Alhamdulillah nggih. Apa kamu kok ngelirik-ngelirik Bu Kepala Desa? Kamu itu masih kecil, jangan ngelirik-ngelirik. Milik, Bah. Milik jarene. Kok iso milik sik cilik kok milik-milik. Gauro. Lanjut. Lanjut. Nggih, alhamdulillah niki Ibu Kepala Desane niku ayu. Lho ya tenan wis. Aku wis krasa aku wisan. Krasa mulane wis dilirik-lirik wis krasa aku. Aku wis krasa. Wong pinter ceramah wis ngono kuwi gayane. Wis krasa aku. Terus kepala desane ayu we ngerayu ben dikek dhuwit ngono to. Nggih. Oh iya terus. Terus isine dompete niku kandel ge akeh nggih. Lho tenan wis krasa aku. Iki jurusmu wis ngerti wis jelas ulangane bapakmu kuwi. Nah terus Gauro. Paling kula teng mriki mungkin nggih entuk sangu dobel. Lho wis ngono wis. Saking abaan sekali saking Bu Kepala. Padahal ora. Nggih, kula lanjut malih nggih. Ugi ingkang kula hormati niki guru kula TPK nggih. Ingkang marai kula ceramah pertama kali nggih menika piyantune Bapak Ansori. Piyantune wonten teng mriku niku. Pak Aan. Nggih pun niku alhamdulillah nggih piyantune hadir. Ugi ingkang kula hormati para panitia, para pengurus Masjid Baitul Thalibin Desa Wonorejo mriki nggih. Ugi ingkang kula hormati para hadirin hadirat sedaya jamaah ingkang kula hormati. Hadirin, suatu ketika ada salah satu sahabat Rasulullah ingkang sifatnya niku pemarah. Kemudian sahabat wau niku bertanya kepada Rasulullah, meminta nasihat kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kira-kira nasihat apa yang engkau berikan kepadaku? Rasulullah niku bersabda dengan menjawab laktadop. Iya. Rasulullah bersabda dengan menjawab Laktadop. lho laktadop ngene iki lho. Ayo an iki bener nih lek mulangi ceramah ki. Kok eneng hadis kok unene laktadop iki lho. Nah iku sing bener la taghdab. Sing bener la taghdab. Nah makanya kenapa di awal tadi Gauro tak ajari, tak suruh baca Quran yang bener supaya kalau baca hadis, baca ayat Quran biar nggak keliru. Nah kayak ini contohnya kan la taghdab, lam, alif, ta, ghain, bot, ba. Lah Gauro diwaca laktadop. Yo pancen iki bahasa Jepang. Padahal yang bener la taghdab. Ayo diulang. Rasulullah bersabda dengan menjawab laktadop. Duh keliru la taghdab nek. La ayo la taghdab. Dob. Ayo diulang. La taghdab. La taghdab. Bener ayo lanjut. Rasulullah menjawab dengan bersabda. Rasulullah bersabda dengan menjawab Loh kok la. Rasulullah bersabda dengan menjawab la taghdab. Namun karena jawaban itu sangat pendek dan singkat, tadi sahabat wau niku bertanya malih. Ya Rasulullah, kira-kira nasihat apa yang engkau berikan kepadaku? Rasulullah niku menjawab malih la taghdab.
Nah, ki umpama ora tak benerne ya lak tadop. Pokoknya sahabat niku wau bertanya sampai 3 kali dan tetap dijawab oleh Rasulullah. Oleh Rasulullah. La takdzaba, la takdzabak, la takdzabak. La taghdab, la taghdab, la taghdab ngono gauro. Iki gara-gara salah apalane. Salah apalane terus lak tadob. Lak tadob. Lak tadob. Ini bahasa Jepang apa bahasa India? La taghdab. Nah gitu ayo. Nonggonku ngono tak bina kayak cek bener baca Qur'annya barang biar bener nah. Nah terus pokoknya sahabat niku wau bertanya sampai 3 kali dan tetap dijawab oleh Rasulullah. La takdzaba, la takdzaba, la terus ayo terus nak terus. Artinya ojo nesu, jangan marah. Hadirin. Kale sen tukang marah kale kudung kale. Kale kudung abang wonge lemu kale kayak tukang marah kae. Ayo. Kae. Ojo tukang nesu, Bu. Oh, kalau krungu tuturi cah cilik lho. Terus. Nggih, hadirin, terkadang kita sudah niku ngrasa napa mboten? Kalau diri kita ini sebenarnya mudah marah, mudah tersinggung, mudah sakit hati, alias sugetan, gampang nesu. Tang mriki tiange sing ngoten niku gampang nesu, gampang sugetan. Kae lho wis tak sudono kae lek kudu ngabang lemu kae lho. Ket meng wis tak kandhani kok sik mbok tekokne ae. Kudu ngabang kae lek sing lemu kae lek. Sekedap, Bah. Wis sampeyan ku sak kandhani ket mang kae le wonge. Sekedap. Tiange panggene teng ngisor apa teng panggung? Lah kowe petiru aku kowe. Petiru aku, ayo nganggo celana apa sarung, bajune lengan pendek apa panjang. Pecine putih apa ireng, wek putih pecine iki putih. Ana tiru aku kowe. Wek. Seneng aku iki arek iki wis arek ini punya potensi luar biasa. Kasih tepuk tangan untuk Gauro. Keren. Oke, pesan saya itu Gauro, kamu baca Qur'annya harus bener dulu ya. Nanti kalau mau mengeluarkan dalil apalagi itu ayat Qur'an atau hadis, jangan sampai salah membacanya. Dilihat dulu tanya sama gurunya yang bener, jangan sampai salah. Apalagi itu ayat Quran atau hadis, ya, tak dukung penuh kamu, cocok kamu, seneng aku. Sayangnya iki abah wis pindah iki jam 10. Wes stop nggih nak nggih. Belajar artinya dikasih pembinaan. Anak itu kalau punya potensi dikasih pembinaan, potensinya di bidang apa, tapi juga harus diarahkan dengan bener, ngoten nggih. Nah, ya wis gak apa-apa nih, tak kasih sarung. Kene sarungnya. Nah, gitu. Ini sik tosek aja songah sangu wae. Jare sampean ngarep njaluk sangu Pak Lurah. Iki lho. Nah, iki delok. Iki sarung iki ana fotoku iki, Anza series iki. Mangga terbaru Anza series. Ada fotonya aku, fotonya comel. Cowok melas maksudnya. Ini mangga. Ayo kata-kata saya. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarung anti neraka. Amin. Wes pokoknya pakai sarung mangga anti neraka lek dinggo salat. Bener iki maksudnya dia itu sarung mangga, sarung anti neraka. Artinya gunakan untuk sholat yang itu menghindarkan dari siksa neraka. Matur suwun nak. Nggih. Top. Kono salim nang Bu Lurah kono. Jarene njaluk Bu Lurah, jajal kono diparingi apa ora, nek ora digawe ya aku engko sing tanggung jawab kok. Wis ngerti nek Bu Lurah nggo dompet. Ya pinter Bu Lurah tok ndekne ngerti nek Kapolsek ora ngekeki. Wis sampean kok ora salim mbek Pak Kapolsek mbek Pak Camat. Ora diparingi ya ora apa-apa engko tak ijoli. Nah kono Pak Camat pisan kuwi. Nah wis ngono. Wis ora ngekeki tenane. Wis nah wong ora persiapan kok. Ngene gak apa-apa ngene aku sing nempuhi.
Enggak apa-apa. 800.000 bah. Astagfirullahaladzim. Wong lak ketadop kok njaluk 800.000 moh. Lho niki, iki kene Pak. Diparon niki. Apa guyu?